mangga. Seni lan kabudayane ati luhur pragawane agung nemah lebar praktek monco Indonesia Asor lan luhuring budaya kuwi kena ditonton kanthi jiwane kanthi keseniane ya Dang. Nah inggih. Nah inggih pancen mengaten Mas. Nah iya. Mula dalam rangka bersih kelurahan ing Kalipang. Papane Bawira, papane Omber, dasare karo Gusti Allah pinaringan jagat sumilak, langit padang. Perlu kita syukuri sareng-sareng. Syukur. Nggih. Muga-muga apapun yang terjadi sing diarani pagelaran iki ora awal saka perbeya utawa ora awal saka ragat. Ragat utawa perbeya ing medal saking para brayat keluarga agung ing Kalipang ingkang dumados ing pinten pinwanggenan lan para-para personil dadosa amal kesananipun para-para ing sami sedekah tawi jariyah. Amin. Nggih. Alaran niki wit nama kuna sing diarani adat niku pun wonten. Nggih. Niki walaupun kula wong Karangjati Purworejo sanan kulon. Namun nderek mangayu bagya gebrakan-gebrakan kegiatan-kegiatan iki dipun gelar wonten ing Kalipang. Ana kirap nggih. Obat gatel niku. Kurap. Dudu. Kurap iki priya langsung diabani kurap, langsung murep. Tiarap iki. Wong kowe mendhu. Rena-rena Dang. Nggih. Desa ngwadahi. Ana sing kegiatan budaya, ana sing kegiatan agama. Memang agama dan budaya kok ora bisa ditinggalake. Agama tanpa budaya kuwi ya gersang. Gersang nggih, gersang cara tanduran ngono ora ana rabuke ora ana toya. Contone sing diarani agama kuwi ora iso pisah karo budaya. Adzan nika Mas. Adzan ora nganggo budaya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jar. Piye? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Apa kuwi dudu seni? Ngandane wong subuhan sing dosa kowe lho. Wong iki peragaan kok. Ejal. Nganggo budaya. Ejal saniki upama sing diarani wong adan iki ora nganggo notasi. Wis pokoke adan. Allahu Akbar. Lah niku mengke mon kamplengi wong. Hidup dengan agama akan terarah. Hidup dengan seni akan indah. Hidup dengan olahraga akan bergairah. Hidup dengan selingkuh kakean. Kakean apa? Olah. Olah iku ora sing nggih sinau kae. Palingo. Ira kena nggih gentenan. Nah niku. Mila kula ndemben malam Senin menika nderekaken acara santunan yatim wontenipun Agung Malang. Ingkang maos ayat suci Al-Qur'an tasik lari niku juara Jawa Timur. Lha niki. Apa ora iso ngangkat derajat martabate wewengkone. Ngono, Gong.
Legang rungokno. Anakmu e pinter ning maling. Lho, lha sekolahan bajingan. Nyandi, nyang kowe lah. Ngono lho tak selak lah. Yani. Ning nong nin nong. Lagunipun lagu Minolya perjuangan tuk jaman semono. Joko Sambang wujude berjuang ingkang mijil saka gunung Geangsir. Monggo anake Mbok Sutena. Lagunya apa, Mas? Joko Sambang, Pendekar Gunung Gangsir. Lakon ludruk. Nggih, lakon ludruk. Kula angkat dadi tembang Jawi. Ngangkat bangsa pahlawan utawa bangsa lakon ludruk. Nggih. Muga-muga ndane karanan penggalih sagung kang para pamirsa mliginipun ing wonten dalem lumantar TV panjenengan. Nggih. Monggo, Mas. Lho, monggo Mas nganggo dibukani nah. Ora leren kone berjuang pangajap bisa menang. Tampil bareng. Yo. Bisa ayo dong, maju dong. Anak sing sik keri barang. Heeh. Ngomongane bekakas ya. Nek nyandol jarikmu cepoten, cah cilik ya. Yo. Pendekar, yo. Pendekar gunung Gengsir. Mateni wong kang kafir. Ngopeni terus bumi. Tikusmi akan suci. Joko Sambang pendekar gunung Gengsir. Putrane rasa
Asli. Kelire didukne sitok panggan ning dhuwur. Nyuantol ndak gelem medun. Lah iya. Ngono ya, Gong. Heeh. Kuwi. Hae. Aku mesane putuku ndelok malian. Sawa, Desta. Wingo melu geneping 10 nih iso kaya kancane. Sluman-slumun? Ora. Kowe. Ya si jan menjiwai tenan. Nggone Bedayan. Apik. Jawa Tengah ya diudi, ning Jawa Timur ya aja nganti lali. Awake dhewe asline kelairan nggih. Wewengkon ning Jawa Wetan. Lah nggih. Muga-muga kanthi bersih kelurahan iki dadi jalaran ayem tentrem. Kali saka suker sakit, kalipang jaya sepanjang masa. Amin. Lah nggih. Tinebena saking penipuan. Mligine kula pun ping kalih Mas Gareng. Heeh. Nah, alhamdulillah tidak tegese bisa digagalkan. Motife piye? Nuwun sewu ibu-ibu mligine ingkang wonten Kalipang. Nek kagungan putra sing kuliah apa ning Jember, apa kuwi ning Surabaya, apa ning Semarang, Solo. Niku aja gampang-gampang lek ditakoni ngaku kancane iki nudune nomere HP putrane. Lah nek kancane, lah nggih. Aku lak matur, jangan semudah itu memberikan informasi sing hubungan karo HP-ne putrane. Ki Mbak Retno mbiyen ya ngono. Lah ibuke nakoni, "Jenengan sinten?" "Kula kancane Mbak Retno, Bu. Kula kanca wonten ing SMA rumiyin. Kula kangen kali Mbak Retno. Mbak Retno nomoripun pinten nggih?" Bu langsung dituduhi iki ngono. Oh, lah ya ora enek eleke lho. Mboten ngoten. Kira-kira jarak meh 2 minggu. Ha iki baru terjadi. Piye? Ngebel griya jam 09.00 kae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Betul ini kediamannya Bapak Haji Sukron Suwanto. Iya, saya istrinya. Ini dari mana? Saya dokter yang berada di Semarang, Rumah Sakit Karyadi kono. Mergo Mbak Retno iki kuliah perawatan ning kono. Nggih. Maaf anak Anda kecelakaan. Selekasnya dikirim uang sejumlah 12 juta karena maaf agak parah dalam rangka kaki. Lha ibune nibo tangi piye 12 juta deh. Kondang ngirimke. Nggih, liwat rekening tersebut iki ngono kuwi. Wis. Jam 1 awan kae genep oleh duit semono kuwi mbuh piye carane. Ning alhamdulillah. Tegese iki maklap ngono terus kelingan. Neng Solo enek Mas Kangko. Neng Solo enek Mas Cahyo, ya kuwi. Lah. Apa ndak apike bel dhisik nyang cah loro kuwi. Bel nyang Mas Yoyo, Mas Cahyo Kuntadi. Le, kowe nyong Semarang saiki. Adikmu jerek kecelakaan. Wis ndang mangkat tok. Lah, ndelalah kecanggihane neh. Karo numpak bis ini Mas Cahyo Kuntadi ngebel karo kanca lurah Tembalang Semarang. Pak nyuwun tulung Pak Lurah. Panjenengan tindak dateng nggene kosanipun adik kula Retno Diwati. Nika wonten kabar ngeten-ngeten. Oh nggih. Hasido Pak Lurah Tembalang Semarang iki nyanggene kosane Mbak Retno kuwi bareng tekan kono ki cahe turu. Bladekane sinden bae rumah samu. Liku turu ngantuk. Lah kuwi lho, Darno, napa Mas? Lho jenengan mboten napa mboten niku. Jenengan dikabarke kecelakaan ngoten lho. Pun mangbel dateng ingkang Mas jenengan, Mas Cahyo. Lho Mas aku ora apa-apa, masyaallah. Wis ndang belo nyang Ibu. Niku wis jam 2:30 Mas. Doktere sing aku dokter rumah sakit mboten leren ngebal. Gimana Bu? Ini bahaya sekali. Apa Ibu tega kepada putranya?
Lah alhamdulillah nek kabar lho Nduk. Lah HP-mu kok ndak kena dihubungi. Halo Bu, sakjroning sedina sewengi termasuk engko bengi iki HP-ku supaya dinonaktifan karena nomere HP-ku iki tempo karo jaringane anu narkoba. Nah, kok ngono kuwi. Ora kaya kowe gong. Bele anakmu. Dudu bele malah anakku tak tawakne. Ditawakne ha niku apa iki modus-moduse kok ngoten niku tasik kathah sanget tunggalipun dereng rampung niki nembe mawon kula nyanyi tahun 7 kok tahun 7 tanggal 7 September iki tahun iki September pungkur nggih jan kita moto niki ngebel niku mbuh sumbere saka ngendi Assalamualaikum Waalaikumsalam nomor iki telepon Pak Dalang Haji Sukron Suwondo. Nggih kula piyambak Mas. Wonten dalem benjang menapa nggih? Ngersa napa? Niki badhe wayangan. Dalam rangka napa? Dalam rangka syukuran. Lho njenengan wonten pundi? Kula Lurah Mejayan Madiun. Nggih, kula benjing mben wonten griya. Nggih, tenan Mas. Jam 10 rawuh tenan. Tekan ngomah kuwi ngangge sepeda motor plat abang ya AE ngono. AE Madiun. Nggih. Lho Mas, jenengan nggih. Lah kok namung sepedaan. Lah ning mengke nek tokan takon kan mboten repot. Niki mau malah kecelakaan lho, Pak. Lho enten pundi? Enten banyakan Kediri mriko. Kami tuwa kula tinggal wonten puskesmas mriko mergo serempetan karo bakul buah. Kula tinggal mawon mergo kula kepentingan kalian jenengan. Jenengan longgare nek malam Minggu napa? Mboten malam Minggu nggih. Lah niki nyen kantun milih. Tanggal pinten iki tanggal 7 September nggih. Nggih niku mawon nggih. Nggih. Plek pinten saniki. Lah kersanipun pok gamelan komplit dan sebagainya sak taruh panggung. Aku lek muni ya ora tido-tido. 50 mawon Mas. Oh nggih. 50 nggih. Nggih. Benjing ben panjenengan pinarak dateng griya kula panjeri separo. Weh jan ngilerke kae. Nggih. Wah iki. Lah niki wau lho Pak Haji. Mergo kula le kesusu daya-daya kudu tepat waktu alin jenengan. Dompet bareng ya ora nggawa, kami tuwa kula malah serempetan kali anu. Saking menika kula ngampil arta panjenengan karo tengah yuta mawon kangge ngurusi mriko. Iki lho wong lek gendruk ngono iki langsung tak hitungne. Langsung diitung. Nggih, monggo kuwi dhuwit mandiri wong anjuk jajal. Mek pindah sak tak wene lung layak kok bar nampani dhuwit matur nuwun montor langsung ditater bablas lah kok capo Mas iki nek bajute piye kula niku benjing sonten niku ana acara pengajian wonten ing Gurang Gareng heeh nah niku kula legane mampir wong bele kula nggih diwehi ning kula mboten bel dhisik bar pengajian kula mampir, kula goleki Lurah Mejayan Caruban Madiun. Jenenge kula nggih hafal Agus Santoso. Plek wonten mriku lawake tutup. Wah, tutup. Drene gerdone nek karambol ngoten niku. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Enten napa, Pak? Napa mriki dusun Mejayan? Nggih. Enten napa ta, Pak? Jeneng keng pundi? Kula keng Blitar. Enten napa? Nun sewu. Pak Lurah mriki asmane napa Agus Santoso. Lho, lah mriki lurahe wedok lho, Pak. Lah iki wis lurahe wedok. Nun sewu. Mriki napa badhe syukuran dalam rangka nyukuri le dadi lurah. Lho, mboten malah Bu Lurah meh telas kok. Merongos cangkeme. Langsung karo tengah yuta. Mulane bola-bali tak kandhake kanca dalangi aja calcul-cacul marang wong sing moduse ngono kuwi. Aku yen wareg tenan. Lah iya Tru. Wong golek panganan sak cokotan wae sak klebatan wae direwangi nganti ora usah omong mburi wis nyapu iki lho. Dilungkasne amber pasare. Wong terminal. Lho, terminal ae rumahmu piye wae? Oh iya. Iki putuku. Dista, wis ngantuk, Nduk. Piye? Dereng. Ye, ndengaren.
Sing gerang wis yadyut. Sing cilik apa gak teges ae. Lah iya. Arep nyaosi apa, Nduk, marang para pepunden ing Kalipang? Nggih, ajal. Kira-kira liyane kuwi apa jenengan kersa ana pangkur jengleng? Apa kersa ya ana Pak Desiman? Waduh duh. Ki tak pikir kok klasik iki, eman-eman nek wakasane njur nggih hura-hura. Budale sok klasik. Apa, Nduk? Liyane mau apa liyane? Napa malih? Kira-kira apa? Apa kira-kira? Oh ya, selendang sutra kuning ya, Nduk. Angkaten. Aja ewo. Aja sungkan. Selendang sutra kuning berarti jenengan minangkani pamundhute Mbah Pran saka ing Mbah Cem. Selendang sutra kuning. Ngangge bawa ora, Nduk? Mboten? Langsung gamelan ya. Kaya entu-entu. Enak ngono lho modele gurih. Selendang. Ngono piye, Nduk? Ngono kuwi. Oh, angkatan lho jajal. Ngersane jumeneng lho piye? Ngersane jumeneng? Apal? Ya kene ya. Alon-alon. Kelas 5 jono rasaku tangan, Nduk. Kuwi sing kok adahi apa? Lah wanye genepe sandangan ngono kuwi. Ya Allah, Petro ahli neraka, ya Allah. Dengaren apa? Ya, Dek. Naino. Selendang sutra kuning. Hebat. Cemerlang tenan iki. Masa depane cemerlang Rama Ibu dalem wis ora njagake paring kudu repot iso anakku piye. Wis ketok mata ya Mas Gareng. Ayo, Nduk. Yen rina Modale swara wis kecekel. Karo gamelan ya wis karuh tur banget, Mas.
ngenten iki nek mboten dibacutke teng SMKI Surakarta. Bacute isi Solo. Eman. Nan eman. Wong jenenge Nadianto Sipate Putri pinter nyang gamelan ya. Contone kaya dene adike si Kesi kae. Penny kae. Kayak arang-arang mulih ning Amerika, Jepang dan sebagainya. Mulang kerawitan. Bayarane karo sinden dua artikel teko. Oh, katik dhuwit kono. Lah iya. Arang-arang mulih. Dalam rangka mulang kerawitan lho. Kowe rasah mamerne Kesi Penny. Lah aku lek tak turuti bali desa Jati apa leren. Ndak nglerekne kae. Ah iya. Ya nandake. Luar biasa. Lah nggih. Niki Mas. Ngurip-urip kabudayan ora mung nguri-uri ning nyatane gumregah ngurip-urip kabudayan. Hai bacutke karo kanca-kanca Swarawati dalam rangka wektune sinom Marijada. Siapa sing muni? Diwiti saka Mbak Estu dhisik. Kae nek nggon klasik ya duwe kepenak. Kapundhut dene penyanyi Bapak Pranata ing Mbacem Sugeng Laras. Ada cakepane nderek mawon apa nulat apa menangi jaman edan. Nggih. Mangga. Payar ditimbali sowan yang Surakarta tanggat 24. Mangkatmu saka ngendi, Nduk Estu? Saking Tulungagung. Saka Tulungagung engko rampung kono balik ngetan ta, Nduk? Insyaallah. Oh iya. Monggo kakungmu Kebumen ya ngetan ngulon. Ngendi? Kebumen. Ya. Kok sing tatak, sing tangguh, sing dadak. Insyaallah Mas Anom Surataya kemana rawuh, Mas Mantep Sudarsono kemana rawuh, dosen isi Pak Purba Asmara dan sebagainya ya tindak. Kuwi urung kumpulan-kumpulan kerawitan Karanganyar. Aku ora ngumukke, Gong. Ibu-ibu ya. Ibu-ibu Karanganyar ki nabuh kleningan mongko PKK lho. Mejemuk jajal. Karanganyar nggenku lho. Ana Surakarta ngono lho. Kira nggenku, Karanganyar sing nglatih aku. Ki ya gamel aku. Lah iya. Gamelan aku ya. Jan Badi nemen. Angel aku nggawa dhuwit. Lah iya. Ayo Nduk, Estu.
Anane mayang ana Solo ya ngene iki. Wah, mboten wani Mas, kudu rada komplit perbendaraane. Wong Solo ngaturaken ladak lirih. Ero Pak Deyoko. Pak Deyoko kaya guyon nek ngelokne mandes. Kuwi dalange Njala Tunda, Klaten. Ya rawuh, mesti rawuh. Duka le mayang aku ya nderekke pisan ngono ya. Ya seneng aku iki, Ndra, aku seneng. Heeh. Iya. Urung Pak Bambang Suwarno. Wis. Iya, Kang apa? Kang apa? Esu. Nonone anu Kepati aman sahadate lan salate zakat puasa lan haji lalu Solo iki cara Blitar ya ludaya kene lah. Ngono. Nggih. Piyayine jinem. Luwih-luwih padha-padha wayangan iki apa daleme Mas Anom aku sowan ping 3. Daleme Mas Mantep wayangan kula sowan ping 4. Delok iya dalang raimu. Ngene TBS. Ngene pendopo isi Surakarta, Balai Kota Surakarta. Kuwi tak rasa sing berat iki malah TBS. Taman Budaya Surakarta. Nggih. Piyayine angel dijak lucu. Ning guyu kuwi mung mesem. Ning kuwi berbobot, Mas. Piyayine mek ngono. Ning itu mahal sekali. Wong ora ngalih tur nggawa catetan. Ngramal. Yo. Oh, takon ujung idone lho. Ayo, Dek. Monggo rampungaken. Krasa ora pojo-pojo nek mbiyen numaki jaran kepang. Nggih. Nyatane berangkate mbiyen iki ora mloho saka Waranggana ning diwiwiti mendasar. Lho aku bareng napa dikira Malang dalang to, Mas? Kula numaki jaranan pegon niku wit bocah kelas 5 kula niki pun kulino, Mas. Mula nek nggon joget jaranan sing asli kula nggih panggah hafal mawon. Ngono. Nggih. Niki nyembadani sik engko selalali kapundhut dening panjenengane wah lha
Yu bibit lali kowe kok. Heeh. Kepareng ngarsaken Pak Desiman. Pak Desiman mendem kangen keperanan lara tresna anting-anting nggih wonten wekdalipun wonten. Ya, Mbak Susi keparenga minangkani duet kalih Mas Munaka Krida Carita. Pak Desiman iki garapan ngomah. Nggih, kula tulis tahun 99, Mas. Ning nyatane alhamdulillah kuwasa nembus ing wewengkon Jawi Tengah menapa. Pak Desiman. Nggih. Ya, saron papat maju bareng peking ora keri. 1 2 3 4. Maju Mas.
Mas tembangmu sing senengi arep mandeg lho. Endi? Payah kesuk anu yo. Juruh. Hah? Juruh. Wong wis duwe guyu wayu. Lah iya. Ayo nyapune aja mandek le nyapu. Lah iya. Aku mbiyen iki jenenge nggih tobongan, cek cilik awi nyaponi kelas biasa, Mas. Oh, nggen kelas, oh. Iya, ngono. Mugi dados panglipuring kalih. Mas Nurdin Wijaya kula senggangaken pamundhut penyanyi kula pinangkani. Pangkur jengleng. Ki nyuwun jata pitulung marang seniore. Nggih. Pamane sapa? Paminipun mliyanipun Bu Karyati mawon, Pun. Ning aku njaluk Bu, cakepane Bu. Nggih. Njaluk kapethik saka Syekh Siti Jenar. Nggih. Mboten ngawake dhewe penganut niku mboten, namung ngene iki jenenge sejarah. Apa to eleke nek wekasane njur diaturke. Nggih. Nguni Kanjeng Sunan. Ha. Ya. Nguni Kanjeng Sunan. Ya, Kang. Jengleng ora nganggo gita ngono kuwi. Iki Nguni Kanjeng Sunan Bonang. Nggih. Badhe mejang menapa Mbak Karyati? Arsa mejang sarining ilmu. Kang. Yo. Pokoke ora ana sing bliru. Ora bliru ngono ya nyamleng. Arsa mejang sarining ilmu gaib. Ning wong Jawa pakecapane dadi gaib. Nih. Dateng sinten Bu Karyati? Mring Raden Sahetru. Ayo, Gong. Wah, sik mak kerucuk. Yang bocah ndek penyakit hernia. Le mumbul-mumbul. Wangger sing nyuwara Bu Karyati masalah semangat ora ilang. Kek piye? Yo, mring Raden Sahib Rumubun krana arep mejang sawijining perkara sing ora kena. Kutu-kutu mangan krungu nek perlu kayu watu aja nganti ana kang mireng. Dewi. Mapan wonten pundi Bu Karyati anggenipun mejang? Aning tengahing Oh. Piye kok balik pisan? Ususe wis munggane yo tangge ngono kuwi. Lah kok nambani ora iso dicentingi. Supaya jengleng dan ndasku dhisik nembane. Melu apa? Aneng tengahing telaga ing mangajab aja nganti ana sing padha ngerti.
Lah ndelalah iki ya ning alangane. Prandene kados pundi, Bu? Parandene urung reh pamejang Tiba 5 ya, Dok? Nggih. Burung le mejang. Sebabipun napa, Bu? palwa rengat klebeng toya Dedet tak ya masuk ciblon. Timun sigarane terus bangun nanu nanu Satepasinetang Wis senengane wae padha jagakne. ha iya Sirmu piye? Sirmu piye? Slem. Wong gamelan kok slem ki piye? kita nggih Satemas sinetang minggir. nggih praune diserang minggir mergo bentet nggih akhire terus di perintah siswane jeng Sunan Bonang ya kuwi Raden Said to Kalijaga kon golek piranti kangge nambal prau sing rengat kuwi mau. Apa? Prau sing rengat. Rengat iki udah jati lengger terus. Serengat. Serengat iki wis. Aku ngerti lene mak pledu lambemu kuwi karo muni jengat ngono ta. Awas mben nyang pikatan kowe muni ngono kuwi. Kono nggon agamis. Aku sesuk dijangane tewel karo Sugi mbujeng. Sesuk kan nyanyi rembang. Ah iya. Apik. Niku Mas, mungkin dadan semang limure penggalih, mesti ki mawon saged dipun pinangkani secara jangkep. Nggih. Ki urung kang dikarasake dening Pak Surata. Buyayu ing Manareja wandhe ngajeng peken ludaya. Wis kene Bu, jenengan tak caosi bebingah wujute cindra lagu. Ya Nduk, nulis dilut ta Nduk. Ijo ngilu to yang ini ijo ngilu. Sing ngilu ki sapa lho? Kuwi kena nyemak ngono kok. Ah. Mboten sah angel-angel. Nggih. Warung ngarep pasar Ludaya. Warung ngarep pasar Ludaya. Nggih. Tembange pangkur mawon. Pangkur, nggih. Sampun nggih. Ibu Yayu wana raja. Goning marung laris kepati pati nggone marung laris kepati-pati sampun ya selak lali Nduk Pak Surata anyang kuyung Pak Surata nyang kuyung awan dadi kiprahe Bu Yayu ngarep pasar lu daya
langganane ya langganane nganti tumekenggo nung ora mung trima ki wonten Lidaya nek perlu munggah Kepek munggah jemblong iya sampun Bu ya panganan sarataga rengan ora lali salah lali ya wedang tiba bulu kabeh sampun jangkep nggih sampun lali wedang tak tungkope lelo oh ya yo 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 Rere Sarda Palwana teng ngarana mangkono kawruh sanyata saknyatane mung weh
rasa ping ati bungah hingaranan coblok sugeng tias yen den ino nora kaya si punggung anggungku munggung ugungan sadina dina nika sing dana dhuwur kuwi apike medun ya kena rucat ya kena nggih ning ya kuwi kudu eling bahwa malam ini diabadikan dipresani piyayi pirang-pirang. Geki ngumik karek lucune lho. Kanjeng. Iya. Klampi sireng kok ketok sepi. Bapak mboten kantenan. Bapak mboten kantenan. Lho, kok sik to? Kok bapak mboten kantenan? Kantenan iki tegese ora karuan. Nggih. Lho lak banjur ibumu Nyai Kanastren nggih sampun pinten-pinten dinten mboten ketingal. Mboten ketingal. Kula niki badhe ngrumpaka badhe ngrembug lho Kanjeng. Nggih ti, estanipun kula wong tiga niku mikir. Lajeng pripun kok bapak niku mboten pamit. Ibu nggih mboten pamit nen semerep mboten bareng niku. Gendeng ya, bapak karo mbok satru. Lho, masa ta? Lah, aku lho sing ro. Bapak karo ibu satru. Oh, lha iso satru. Keneng ae wong omah-omah dari asli ya wong liya. Ibu ndek kesenengan dhewe, duwe-duwe model iki. Bapak ndek kesenengan dhewe. Krana duwe angen-angen model iki menili dari asline wong liya lah. Ha iya. Nek iso gathuk nang ya angel, nek ra cocok wis gathik. Malane ora gathuk mergo gathik atine ragu mathok. Mergo atine bentek, ora gelem betak, akhire malah bodho bentuk. Bentuk goreng, dasmu iki gethok we nggenku. Ngendi? Kutaraja. Janaka, mengendi kowe ngadawu. Ana pitung sing ora ganep, ana teliti sing ora permati. Iya. Ilange pamongmu sajake kaya ana wadi kang siningit. Ya, Tru. Kula kinten ngingaten Kanjeng. Lah, kersanipun nyapati Punopati monggo tumunten kula dherekaken. Merina semubang Hyang Arono. Cocok. Apa to kowe? Hyang Arono katinetrane anggone apuh. Sabdane kokelo ringkan negara. Kakak atar nang ketunganing kong ler wosing bene panca